ayo dulur bangun desa supaya makmur. Nggih, kene kula terangkan adik kula, adik Warsono, ayahe Wiwit nggih sop ibuke Wiwit Murti nggih. Menonton live streaming matur nuwun. Yo ayo nyambut gawe benake hasil gunane aja males muda mas muda apa ya kiyatan kang ono urip kang mulya. Ayo tur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting asil gunane aja malas munda apot ayo sekiat yang pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe benake hasil gunane aja males muda mas muda apos tiap kiyatan kang urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting asil gunane aja malas muda apot ayo sing giat yen pengen urip kang mulya.
nang cumengklem laras rontang rampak logo lakune paraiangan harapan Sunda abang rongkang geding geding kita gedeng Jawa angklung Sunda parai yang ya atuh ci ya Aduh mas preh ya atuh ci ya Aduh mas aduh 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 Salalala gedeng kita gedeng Jawa angklung Sunda Jawa mulai yuk bareng aku nopo